Spesial kanggo Kang Masih yang punya Pak Yatin, rekan-rekan dari jajaran Jati. Balik meneh masuk Banyu Langit dua kali. Suara angin, angin sing ngeridu ati, ngelingake seliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetokke elu ning pipi, suara weruh senatyan mung ana ngimpi. Ngalemong ngalem ning dadaku, tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo ning aku, ben radem kasiram utyan ning dalu. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan, watu gede kalingan mendunge utyan. Telesono atine wong sing kasmaran, setyo janji seprene tansah kelingan. Ademe gunung merapi melu krungu suaramu ngomong ke opo, ademe gunung merapi perpo sing ning langgran Wonosari Yogyakarta. Eh mas joget mas yo monggo laras aji buat anda M Production. Sore janjine lunga ora nganti semene suwene, nganti kapan tak anteni sak tekane. Udan krimis telesono klambi iki, sroning godhong ben ra adem ngegep janji. Ora lames gedene nggon pun tresnani, nganti kapan aku ora bisa lali. Ademe gunung merapi perapa melu krungu suaramu ngomong ke opo, ademe gunung merapi perapa sing ning langgran Wonosari Yogyakarta. Janjine lungone ra nganti suwe-suwe, pamit esok lungone ra nganti sore. Sak tekane cendol rasa nganggo dawet. Pokoknya matur sembah nuwun buat semuanya, Kang Masih matur sembah nuwun.